Para sutresna budaya basa Jawi sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Diah Katrin kanthi irah-irahan Wayahe Srengenge Esuk. Wayahe isih esuk banget nalika Budalina medhun saka sepeda jengki sing ditumpaki. Sepeda banjur dituntun disetandarake ing kandhang sepeda guru. Pak Dono tukang kebon sing wis kliwat 20 taun makarya ing SD Negeri Malang Krandon banjur nyendhekake sapu neng beteng latar. Nyedaki Budalina karo ngrogoh kunci saka sak celanane. Ruang guru sampun kula resiki, ning kula kunci malih, Bu. Menawi ngeblak-blak sok wonten ayam lebet sesaba, J. Nyuwun ngapunten. Mboten napa-napa, Pak. Banjur Pak Dono marani ruang guru. Budalina ngetutake mburine. Pitik kate sing metingkring pager sekolahan kluruk nyekiker. Namung piyambak pikatipun, Bu? Mesnipun kalian Pak Subianto, nanging piyambakipun pamit tindak Jakarta. Sederekipun kesripahan. Oh, nggih. Sekecakaken nggih, Bu. Menika unjukanipun. Pak Dono nyaosi unjukan teh panas neng gelas gedhe. Nggih, nuwun sanget. Budalina njupuk buku presensi, terus nulis uri-uri karo tanda tangan. Loper koran Sunar njedul neng tengah lawang. Koran, Bu. Nggih. Kabar paling anyar napa, Mas Sunar? Sunar ngendhekake jangkah. Bali ngadeg neng tengah lawang. Longsor, banjir, macet, perampokan, korupsi. Wah, niku mboten kabar anyar, Mas Sunar. Niku kabar biasa, konsumsi sehari-hari. Pancen, kantenan ming niku, J. Kabar sing gayeng paling-paling kali kabar mboten akure anggota DPR, Bu. Mbok sampeyan kandhani supados akur. Ngoten Mas Sunar. Mboten kados lari alit, kados murid taman kanak-kanak, kados ngendikane mantan Presiden Gus Dur. Sunar meringis. Halah, ming kula sing ngusul kok ditanggapi, Bu. Wong sing ngusul tokoh-tokoh sing pinter mawon mboten digape kok. Celatune Sunar karo menyat lunga. Nggih. Pun nggih, Bu. Sekecakaken tesih kathah J sing dereng kula dugekaken kantenan wanci Jawa ngeten iki. Ngedam-ngedum J, Bu. Nggih. Rika dilajengake. Budalina nyandak koran. Nanging pikirane sing gurih tetep ngrewegi karep njinglengi koran esuk iku. Celatune Gimo bagian penagihan kelompok arisan motor Tunas Sakti wingi sore. Isih krasa nempel neng kuping. Niki miturut catetan kula, Ibu anggenipun nunggak setor arisan motor sampun kawandosa wulan. Menariwi saben pasokan 1 yuta. Ateges tunggakanipun Ibu wonten kawandosa yuta. Nggih.
Pokoke saged dietang gampil kok, Bu. Wiwit Pak Mitra garwa jenengan nika seda, Ibu dereng nate pasok arisan. Enggih. Kamangka Pak Mitra pun 1000 dintenipun to, Bu? Nggih. Ning nek disuwun sakniki napa malih kathahe semanten niku kula dereng saged nyaosi, Pak. Lajeng dos pundi? Kula kalih rencang-rencang rak nggih pun longgar sanget to, Bu? Nggih. Napa ngeten mawon, Bu? Sarjito sing wiwit mau meneng nrambul gunem. Sarjito iku bendara tunas sakti sing uga kepala urusan pembangunan desa Kaliagung. Dos pundi, Pak? Ngendikane sasi Februari taun ngajeng Ibu sampun pensiun. Inggih. Lajeng napa hubungane kalih arisan motor kula? Ngeten, Bu. Menawi pensiun rak ateges Ibu pikantuk tabungan pensiun utawa taspen. Inggih. Saged pinten nampi artanipun? Menawi rencang kula ingkang nembe nampi watawis 2,9 yuta, Pak. Lah, ngaten, Bu. Dos pundi menawi mangke dipun tutup mawi arta taspen kemawon, Bu? Bu Dalina njumblak atine. Jalaran duwit taspen mono duwit mirunggan sing wiwit awal makarya minangka PNS wis diantu-antu. Dadi nek saiki duwit taspen mung dijagake kanggo nyaur utang, rasane eman-eman banget. Apa maneh duwit iki bisa disimpen kanggo tabungan dina-dina sawise pensiun. Ananging tunggakan pasokan arisan motor cacah 10. Anggota suwene 40 sasi sing dadi tanggungan banjur arep disaur duit saka endi. Kamangka utange ing Bank Pembangunan Daerah utawa BPD sing suwene 10 taun lagi manyuk 2 taun. Mula kanggo nyaur utang akeh semono iku ora ana jagan liya kejaba duit taspen. Mula senajan rasane abot kepeksa Bu Dalina ngrilakake duit taspen mengko kanggo nutup utange. Kaya sing dadi igo pertikile Sarjito. Bu Dalina nglenggono kanggo ngrampungake sekolah bocah telu sing kabeh ana pawulangan luhur, biayane ora setitik. Kabeh sing duweni entek ludes. Luwih-luwih wingi kanggo ragat larane Pak Mitra nganti tekan ajale. Motor siji sing dienggo mulang wae kepeksa kontal. Tujune bocah-bocah nrimo menyang mulih sekolah, trima numpak angkutan umum. Senajan abot kahanan iki ditampa kanthi ikhlas. Jalaran menawa arep sambat karo sapa. Sambate mung Gusti kanthi sembayang saben ngarepake turu. Syukur alhamdulillah sekolahe saiki wis rampung kabeh. Malah Anita anake sing gedhe dadi tenaga honorer ing saweneh ing SMA swasta ing kutha Jawa Tengah. Atno anake sing nomor 2 uga honor ing saweneh SMK ing Jakarta. Dene Budi anake ragil sing lulusan SMK ketampa magang ing sawenehing perusahaan otomotif. Bu Dalina
unjal ambegan. Wedang teh sing isih panas diseruput alon-alon. Rasane kemepyar. Bener ngendikane Dokter Prapto. Ngunjuk teh anget wayah esuk iki ngrangsang kerjane usus temah nggugah semangat urip. Jalaran sirah rasane kemepyar lan badan dadi krasa seger sumyah. Mula arep maca koran sing mau kurang greget sakala jenggelek. Budalina ngranggeh koran sing wis sawetara gumlethek neng meja guru. Ananging sedyane maca koran kandhek. Merga HP sing disimpen neng tas muni cemlirit. "Ibu lagi apa?" celatune anake wadon Anita. Keprungu saka adoh. "Aku wis nang sekolahan, Ceta." "Lho, ibu ora isih libur apa?" "Libur ning piket, Ce. Malah ora ana kancane kejaba Pak Dono, tukange kebon sekolah. Kowe lagi apa ta? Wis sarapan durung?" "Wis bubar adus, Bu. Iki lagi arep sarapan." Sarapan esuk kuwi wigati lho ta. Mula esuk sadurunge kerja kudu maem sik." "Heeh. Tenan. Arep omong apa ta?" "Bu, apa? Atno wis telepon Ibu durung?" "Durung. Ana apa ta?" "Tesku PNS lolos, Bu. Semono uga Atno uga lolos tese." "Anggonku tes PNS lulus, Bu. Atno ya lulus tes PNS, Bu. Ibu remen to?" "Ta." Tembunge Budalina mandeg neng gulu. Sawetara ora bisa omong. Loh mrebel saka pipine. "Matur nuwun Duh Gusti, panjenengan midhangetaken saha minangkani panyuwun kawula." Budalina nyuwara lirih. "Ta, Ibu seneng banget." "Heeh, Bu. Nita ya seneng banget." Celatune Anita semu groyo. Srengenge sing maune kinemulan mega boko setitik katon trontonge. Kepara saya kumepyar cahyane. Gelas isi wedang anget enggal dicandak, diseruput mantep tanpa sangka runggi maneh. Karipta dening Diah Katrin. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 3 tanggal 3 Januari 2012 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun.